Jam 9 esuk Syahroni ditemokake anake lan mantune. Kahanane wujo mlejet. Turu mengkurep ngekep kijing. Wilujeng pepanggian lumantar carios basa Jawi jagating lelembut ingkang ing dalu menika kanthi ira-iraan Nita sugeng midhangetaken. Wis 3 jam luwih Syahroni mancing ing pinggiran waduk Gajah Mungkur. Porondini durung entuk iwak siji-sijio. Kamangka biasane saben pancing diumpani cacing iku klelep banyu langsung disaut iwak. Nanging bengi iku kok iwake ora gelem mangan cacing ing pancinge. Apa amarga ketiga dawa iki po ya? Luweh-luweh ngepasi malam tanggal siji suro. Iwake terus podo nengah, ora gelem podo minggir. Ngono batine Syahroni. Pancen wektu iku pinuju mangsa ketiga. Banyune waduk susut akeh banget. Kuburan ing pinggir waduk sing yen mangsa rendeng ora katon. Saiki katon ngeglo. Kijinge pating jendelek jejer-jejer. Angin wengi pating tercep nembus balung. Syahroni kurkupan sarung karo terus mancing. Pancen aku kudu sabar, ora kena gresula. Ngono batine wong lanang kang umure kliwat saka setengah abad iku. Nanging ora let suwe Syahroni wiwit ungap-angop lan bablas keturon. Jerone turu iku Syahroni ngimpi ditemoni wong wadon ayu. Umur-umurane watoro 20 taunan. Jian ayu tenan. Awake wewek dasteran putih. Syahroni rasane dadi nom-noman meneh. Kaya nom-noman umur 17 taun. Kayane aku wis tau kenal mbake, nanging nang ngendi ya? Kok lali aku? Ucapi Syahroni. Mosok lali karo aku? Aku Nita, Mas. Aku warga desa Pokoh Kidul, Kecamatan Wonogiri. Tunggal sak desa karo panjenengan. Piye, entuk akeh iwake? Tumanggape Nita. Entuk akeh apane? Wis 3 jam luwih aku mancing nang kene. Ewadene siji wae ora ana iwak sing kepancing. Wiwit barisak mau aku lunggu ing kene. Panjenengan ki ya aneh kok. Mancing kok nang cedak kuburan. Nek niat mancing ya nang sisih kono sing papane adoh karo kuburan. Kandane Nita. Lho, iki cedak kuburan po? Pitakone Syahroni. Iya, kuwi sawangan kuwi. Sing pating jenggungmu ireng-ireng kuwi, kuwi kijing. Apa panjenengan ki lali po nek papan iki mbiyen kuburan desa? Coba diling-eling. Kedadian 39 tahun kapungkur. Iki rak salah sijining desa sing katut diblebeg banyu. Biyen ana 51 desa ing 7 kecamatan sing diblebeg banyu. Mongko saben desa ana kuburane. Ayo, laku merono ndak kancani. Rindik asu digitik Syahroni gage menyat saka papan kono. Wong luru laku bareng mapaki pinggiraning waduk Gajah Mungkur. Nalika tangane Syahroni nyenggol tangane Nita sing anyep kaya es, sakala kaget. Tanganmu kok anyep banget? Iya, Ji Mas. Wiwit wingi aku ngrasakake awakku ora kepenak. Masuk angin iki. Apa nek aku njaluk tulung panjenengan kerso nulungi aku? Njaluk tulung apa? Pitakone Syahroni. Mbak aku tulung dikeroki. Njaluk tulung kon ngeroki?
Hamba iya, kene tak keroi kene. Tumanggape Syahroni semangat. Yo jo nang kene, ayo nang omahku. Syahroni mong manut kekarone mlaku reruntungan. Ora let suwe tekan omah gede cat putih sing lampune padang banget. Lawange ora kancingan. Nita ngengake lawang, Syahroni dijak mlebu. Panjenengan lenggah kene dhisik, aku ndak ganti pakaian. Oh iya, ngersake unjukan apa, Mas? Ucape Nita. Kopi panas ono? Kandane Syahroni karo mapan lungguh ing karpet abang. Ono, entene sedilo tak gawe ake. Nita gegancangan mlebu kamar. Ora let suwe wis metu ngladekake wedang kopi panas. Syahroni anggone nyawang Nita kedap tes mak. Awit Nita mau nganggo daster tipis. Rupane putih semrawang. Sak temah lekuk-lekukane awak ketok cetha. Diunjuk mayo Mas. Yo. Tumanggape Syahroni sing kami tengenan. Terus wiwit nyeruput wedang kopi sing disuguhake. Bapak ibumu nang ndi? Wiwit mau kok aku durung weruh wong tuamu? Pitakone Syahroni karo nyawang Nita tandes. Bapak karo simbok nang Jambi. Aku ijih nang omah Mas. Aku ijin nang omah Mas. Mula aku masuk angin ora ono sing ngeroki. Disruput bola bali suwe-suwe wedang kopine entek resik. Wis, ayo mlebu kamarku. Nek lekroan nang kene adem, pangajake Nita. Syahroni mung manut kaya kebu dikeluwi irunge. Nita nyopot dastere dikrukupake dadane. Syahroni wiwit tumandang gawe. Gegere Nita dikeroki nganti tapis. Bareng ngeroki perengan ngarep, weruh blendukan loro menul-menul, Syahroni mangkat nafsu birahine. Dilalah Nita uga nanggapi. Wong loro padha kekarepane. Bebasan tumbu oleh tutup ngono kae. Wasana kekarone padha lelumban ing samudraning asmara. Padha-padha senenge. Dikatok-katok ake. Jerone sewengi bola-bali Nita ngrasake marem. Syahroni sing kualahan. Bola-bali ejakulasi. Suwe-suwe awake lemes. Terus turu kepati ngekep Nita. Jam 09.00 esuk Syahroni ditemokake anake lan mantune. Kahanane wujo mlejet. Turu mengkurep ngekep kijing. Anake gaging gugah lan nganggo ake sarung banjur didabyang bali. Tekan omah digawake wedang teh panas. Gelem ngombe nanging awake isih lemes. Weruh kahanan bapakne kaya ngono terus digawa menyang puskesmas. Manut katerangane dokter, Syahroni ngalami dehidrasi utawa kekurangan cairan. Sakwise ngombe obat saka dokter, mboko sithik awake wiwit pulih. Tonggo kiwa tengen padha tilik ngaruhake. Padha kepengin ngerti sebabe Syahroni nangkring nang dhuwur kijing tanpa awer-awer. Syahroni nuli nyeritakake pengalamane mancing nganti tekan ketemu Nita lan dijak ing omahe. Manut katerangane Pak Haji Ma'ruf sesepuh Desa Pokok Kidul, kijing sing sewengi dikeloni Syahroni iku kijinge Nita. Arwah gentayangan sing biyen mati nglalu. Nita iku warga Desa Pokok Kidul. Dheweke ora gelem melu transmigrasi menyang Jambi. Amarga duwe pacangan tangga desa sing desane mau ora katut klelep dadi waduk. Nanging keluargane Nita ora mangestoni sesambungane mau. Nita dibeksa kudu melu transmigrasi menyang Jambi. Usanane Nita nekat mati nggantung sadurunge keluargane budal transmigrasi. Nita dikubur ing kuburan Desa Pokok Kidul
sing sak banjuri desa mau diblebek banyu dadi waduk Gajah Mungkur. Makaten carios basa Jawi jagating lelembut ing dalu menika kanthi ira-irahan Nita. Matur nuwun.